wis Mbak Put, boleh Mbak Put. Ya. Aku loh Alifa. Iya, itu lah Alifa itu. Takon ngono dah. Dek. Takon iya deh. Bakso nang di maem, seladem. Elif, Nih, sampe niku mau bungkus ta? apa nih? Bakso. Iya. Bungkus kayak anakku. Ya. Bungkus loro. Iya, Ya siji ya kurang Allah. anakku biasa. Sama niku lho Mbak, wong wis mari dibayar di traktor kok sik kabare bungkus loro. Kan gak ngomong Mbak Ut kan. Gak ngomong. Iya, mumpung ditraktir, Mbak. Tepak gak masak bisa. Lah pas aku gak ngono, Liv. Wong lu sampe kaget yo anu bungkus. Bayar Aku ae bijak gak bungkus ya Mbak Put yo gak bungkus kok. Wong lak tapi gak apa-apa sih. Wong ikhlas kok. ya gak Ya gak apa-apa. apa-apa. Gak apa-apa dan terkesan wong ancane posisine. Sama wis ngamule. Iya, posisine pas bayar bakule ngomong lek konco sampean wau bungkus kalih ngono. Ya akhirnya dibayar ta Ya iya iya dibayar lah. Kate gak dibayar. Ya wis kadung dipangan kok Mas kate ya apa? Ya meneh-meneh aja ngono, Mbak. Yang dibayari ya wis mangan sing kono. Iya Gak asik pisan-pisan, pisan-pisan ae gak bendino, Mbak. Ya nilaknya bener ya bangkrut, Liv. Lah ya wis. Ya wis akarep mulih.